Lakune piye? Delok. Iya berapa? Bener. Sarung ora ada Bu, Bang. Sarung. Sarung murah. Nggo. Nggih. Parah ya, Bu. Pirang tahun, Bu? Di kuliah. Kita mlaku mriko, ya. Iya. Iki toklek apa piye ceritane? Dengkule apa bokonge sing lara? Oh, ngon cedhek. Oh, lengkap pokoknya ya, Bu. Wis pirang tahun kuwi larane kaya ngono? Gua wis tahun-tahun kesuwen ya, berarti. Anu golekno sarung. Sampeyan nganggo sarung kudune sampeyan cepet, klambine sampeyan anu. Jangan nganggo sarung mawon. Iya, nganggo sarung. Bengkek mari. Bengkek mari. Ya cekut-cekut meh. Sapa Mbak? Ketoke parah iki. Anu, Mbak. Keluhannya parah, Ri. Sampeyan nganggo dobelan to katake? Ya cepet wae gek lagi sarungan. Sampeyan klambine cepet sih gek lagi anu. Cepet. Nah, lah iya ngono. Ben penak mlakune. Keluhannya apa, Mas? Saudara bapake, ibuke apa? Suku. Kapan dipijet nih? Nah iya, ya siap pokoknya. Oh, berarti pakai anu ya, lutut ya sing lara. Iya. Yang mriki sing kathah ngoten niku lho. Nggih, nek ora dipijetne anu. Heeh, nek ora dipijetne dadi sarung kecepet ngono kuwi. Dadi tokne malah gelem ngebrok. Sampe dadi lumpuh ngono. Dawe pundi, Mas? Tanggane iki to. Oh, bubaan iya. Tangga iki kali. Oh, lho ya. Nah, karo si anu ora, ya anu, tangga karo Pak sing tak pijet iki. Pak. Tuginan ya, Pak. Tugin. Piye Pak Tuginan? Wijose pun kaceng ngoten penak. Wis penak ya. Iya bojone. Wijose nggih rada kaceng ngoten. Wis kaceng ya, wis penak ya. Heeh. Bukan sing penak. Ora apa-apa. Dhuwur karo yo kowe joko sing ngantri. Ora apa-apa biasa Mas e. Heeh. Wis biasa pokoknya. Wis tuwekane penting mari. Tapi anu suwisetna tenan, talena suwet yo, talena, Mbak. Nah, kena icul. Bahaya engko susune icul lep iki. Gilep po. Si sete, set. Kira lep entek YouTube. Saya kayak pelaku kayak apa? Saya melakukannya kayak apa, Bu? Cuma suwe keluar. Kita parah. Oh, glundung apa piye? Ceritanya apa glundung apa piye? Iki temen. Iwetane piye ati iso kaya ngono? Jam laku rono. Kuwi sing kanan apa kiri to sing lare? Iya. Iwetane apa iki temen? Ati iso kaya ngene, Mbak. Oh, lah iya. Iya, iwetane yo ngono kuwi. Pertama dengkul loro, bokong loro kayak dijarne gitu di merambat. Ya kudune terapi pijet sing bener ki. Obat lengkap kene, herbal bareng aku. Jamu ya herbal lengkap. Ya, kene jajal lungguh apa bisa turu bisa. Turu apa anu lungguh? Ora iso iki sing ditambani sing loro sik ae. Yen turu ae. Iso ora nglembang saya? Nek nglembang angel nek rada ndek nek. Piye jajal? Iya. Iku tangi sing tangine angel. Jajal praktekno nak tangine piye? Angele piye? Ora iso maksudnya. Nah, ngadeg ora iso. Jajal ngadeg kaya apa tak ndelok? Penasaran karo penyakit iki. Iya, klimpung tenan lor. Iya. Iso ora? Iya, apa tenan iki? Oh, berarti anu iki. Samurai kayak kok jarne iki dhewe dadi sarang kecepet ya. Sering kesleo iki dhisik paling. Boyo. Iki iso. Meluncur. Iya, Mas.
Wis kayak murep nah, Bu. Kanan kiri sing sakit. Sing Sing loro kanan kiri. niki. Oh, Kiri. siap. Murep. Nggih mengke jam 1. Nggih, jam 1 lagi rampung. Ijete suwe berkali. Tak pamit sik le. Oke di WA, wis. Nomornya duwe ta? Pun wis tukeran nomor iki, Bang. Oh iya. Iki piye Mas Deni iki? Wis. Sik. Aku ra tidak. Ayo buat. Ayo dolan. Ini berat tuh nih. Murep apa, Bu? Murep. Oh, sing loro sak ireng ya. Tangane iso kurang dhuwur Mas nek bandare. Wah, pada dhuwur-dhuwur. Ora iki kan tangane loro dhuwur ngene ra iso biar blok. Tangane bareng yo loro. Lah iki tangane sing tiba tuh geli iki Mas beda. Oh iya, piye? Iki batal itu. Ayo. Piye dak tuh? Ya ora Mas Dewi. Bandane kan kurang dhuwur ra iso blok ngene. Loro. Iki nih, Tambahin nah, nek ngono kan tangane kan iki loro dienggo ganjelan. Gen dhuwur kaya Gunung Semeru. Nah, kan penak. Kan ora kena ngene to, punya apa iso punya gede. Berarti senengane miring, ora murep sih. Gue ngajak miring ae. Panjang keting aku. Tinggal tuwek rocot. Lah wong kidul lho kabeh ngono kuwi to. Ane ya padha kabeh. Padha. Wis siap lembur, borong. Masak rampung. Bisa kok sini. Cepatnya Pak Lan. Foto-foto baru kayak Bu. Aduh, ora. Awakmu ora demen. Supir opal. Kowe nek asep lo tarik. Bu sinten? Mis. Kowe wis sarapan iki sik ndak Bang. Ini kan dia sampean ora gile, sing panas. Iya, Mbak. Mesti sikile nanti payah. Berarti pengen nang omah ya, Bu? Nggih. Serai halan-halan berarti. Iki rasane piye critakno lorone iki piye? Oh. Cekit. Iya, Bu. Berarti nak ngepasi cekit karo cekot-cekut kuwi ngepasi nyapa kuwi? Ngepasi maku apa ngepasi lungguh? Cekat-cikut. Apa cekat-cikut? Berarti cekit-cekit kayak dijiwiti ngono kae. Oh. Berarti larane Bu iki cekite nang ngepasi dijiwit. Cekit-cekit kayak Mas Deni ya. Deni tak nane ya cekit-cekit. Lagi cekit-cekit. Kita nih, Den. Is. Cekit wis aman. Ambrung itu. Patan sing tenan. Rame nih. Ini rada dasar.
rambut. Ora. Ibu. Cekot cekit. Sedina ping pira cekat cekite? Nanti cekit berarti. Sambil jago Bu. Beso ngantuk. Ora tau pernah tiba ngono. Lah, tiba nang ngene iki. Tibane tapi wis kuwi lho. Ora kena ditambah niki. Wis bengkong. Ati iso kaya ngono piye beda milih tiba? Ngeplek. Enek? Belajaran sepeda apa piye dhewe nek iso tiba ya? Saya kira pelajaran sepeda ngeplek guys. Lucu ibu. Lucu apa? Lucu apa? Jeneng Bu Mesti. Asli? Nawangan? Oh, ya bener awake kesel dadi teklak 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 metu teklak. Makanya udah kenalan yang nawangan orang. Iya, nawangan baru. Soalnya yang pakai sepatu. Iya. Bisa bang baru. Iya. Pernah ya? Ya, kudu ngerti ta. Ini mumpung libur, besok tanggal Baturi, Mbak. Besok tanggal Baturi. Ya pakai baru. Saya tak biaya ini full. Jajaknya tawarke. Yang kontak dulu paling gitu Berapa? Alah, nonton meneh. aku tidak ada di sini masih tidak kita terus kapan? Sekarang yang dibuku cilok menurut kapan lagi cilok menurut Asisten mau cilok. Berapa? Kan? Es ronde. Gak mau sore yang apa? Ada macet nggak macet. Iki wis dipernah pijerne kurang ibu iki. Heh? Ping pira isi iki? Iki pindhokno iki kita paket full. Iki aku kayak anu. Iya, cuma walinya naik konsum paket 200. Aku besok diko iya. Diko yang wajiban. Halo, Bu. Ya wajiban. Diko anu. Obat. Iya. Ini foto lah. Kita ngarep iki. Orang itu foto. Foto buat. Iki. Foto aja. Nah, bisa. Pasal lagi. Ya Bu, pijetane semrekot apa semrekut? Pijetane keseran ta? Kurang seru. Sedengan. Akhirnya keseran. Regane anu guys, tak pijete sambil jengkang jengking ngono yentung ae. Tak kira kelarang. Ternyata ora. Sampai ada ngenteni aku nanti jam pira? Iya, ora apa-apa karo tulan-tulan. Gak masalah ya Bu. Timbang meneh ngomong. Jangan sampai lo. Ngetrip dong ya ini. Neng jalan anyar. Kowe karo sapa? Iya. Ya karo kowe ta. Dalan anyar ta Bu? Angel apa gampang?
angel. Wes angel iki yo seprene. Jadi lo gendang. Berarti numpak sepeda apa numpak apa? Bu? Sepeda. Oh sepeda. Akhirnya numpak kereta. Kereta kencana. Bu, sampai ngobrol, keluarnya nanti wae. Sing dilungne nak wengi. Namanya pupu. Gede, iya. Ya, terus? Terus yang nanti nih, lihat nih, keren ya. Ceritanya ini kemarin ini sakitnya saraf kecepit guys, sampai nggak dipijitkan, dibiarkan terus, ya sampai begini, kakinya rusak, iya. Kemarin sering sakit pinggang loh bu, sebelumnya. Iya, sering dengkulnya linu, cerekut-cerekut, ya kok biarkan nggak pijet, iya kemarin. Nggak pijet tadi. Diparingi sehat. Itu nggak kayak sehat kemarin. Layune banter. Pengen layu banter pernah bu? Mungkin. Banter-banter apa setengah-setengah? Layune. Bu request banter mas, melakukannya kayak sepur. Pikir rada rame to bu, jagong-jagong. Nak mikirnya nandur teror dibubut ya. Malah tambah puyeng. Tandurannya apa bu yang bu? Kunir karo apokat. Jaluk aku buai. Apokatnya nek? Coba mie kunir. Jahe terus sensor. Wah, ini ngentut ae iki. Masa Cak Putra dikai gencer iki. Paus. Cuma ini gedong su kulit linju bu. Pengen gendang waras naik sehat, jadi iso mlayu. Foto pengen nek tinggal lomba poli. Biasanya poli ibu-ibu enak bangunanmu. Nah iya. Biasanya anu sampean timbang daripada nyolati banter mendingan jadi kiper ae, jika ibal. Ya. Bu iki tak jak mletre gen ayem. Nek omah mikirne wedhuse wae urung ramban, Mas. Yo, siap, Bu. Padahal sikile kaya ngono keadaane, guys. Ono wiji mikirne urung ramban. Kita ibu iki wedhuse akeh sampai nekate sikile nganti saraf kecepet, guys. Wedhuse akeh ya, Bu? Iki ngomong mboten oke, guys. Biasanya ngene nek wong desa ki 10, 15 lanang-lanang. Tambahan oke berarti. Tambah. Dan penerapan itu namun dikurut-kurutnya saja. Berarti terapi. Namun dikurut-kurutnya saja. Kemarin pernah pijet guys, katanya dielus-elus ngatek. Kayak kepiye tapi parah begini kok malah ming dielus-elus. Ya tak dilus-elus ya malah mari malah tambah geting to rek. Kudune dipijet, diterapi biar lancar darah. Lagi kalau lancar kuwi iso celorot darahe. Sing darahe sing beku kuwi ya ora lancar mang kaya buwe iki contone.
Nah, Bu lancar ora? Oh, mboten lancar. Tapi sehat. Alhamdulillah. Satu hari berapa kali makan? Oh, 3 kali masih normal guys. Kakinya sakit tapi makannya seger ya Bu iki contohnya. Sehari habis 3 kali. Lawe apa Bu? Sehari-hari? Ulang kambing. Tapi guyon Bu. Baru kelas streaming. Penting kayak waras. Urung pernah diterapi ini? Apa? Diterapi ini urung pernah? Dereng. Padahal lorone iki pirang tahun kan sekarang. Tahun-tahunan guys. Berarti wis enek 100 tahun iki paling. Bertahun-tahun. Masa bertahun-tahun? Aduh, kelamaan nih. Sakitnya 100 tahun guys, gempar. Iki ketake Bu iki dhisik ke masakane sego doso. Anggerane uceng iku guys. Mangan iki enak tenan jare. Yo iki sing ra penak dengkule. Angger proses cerket. Ya. Dengkul tuwek jarene timbat-timbat dadi asam urat. Dan setiap asam urat yang sarang kecepit guys. Ya contohnya kayak Bu iki. Yo. Kuwi rasane sakit iki nang pasti mlaku apa piye, Bu? Cerkot-cerkot ning dengkul. Cerkot-cerkote kuwi ning jero balung apa ning jero njaba? Oh, ning balung. Balungan tuwek. Pelateni ya, Bu. Dengkule cerkot-cerkot sing penting ngomongnya lancar. Ya. Tapi ya tambah gede ya Bu, nek dengkule ora lincahin lakune ya. Semoga-moga diterapi diparingi waras, sehat, panjang umur, kayak rezekine, kayak putune. Gitu Bu. Ibunya susah banget kalau mikirnya. Aku kan putune piye lek arep ngomong Mas. Wong iki dengkule lara. Oleh ngomong karo aku karo geget bantal nek karo nyokot. Bukan aku iki karo batu lab Bu. Sing nonton kena rada ora cekeh. Buyan seneng ora Bu? Buyan seneng. Seneng. Kita lemes suruh sarapan Bu. Kita himang buru-buru mangkat esok pawane trimo ra dikebul ke tutupi kenceng. Kaya teleponi pitik jadi yo ana Bu. Kata ya cocok man. Itu kan iki pitik kuwi pawane baca ngebul jadi. Kalau tinggal picu sik Mas mumpung iki pengen sehat. Ibu iki ra sehat arep nandur kunir-kunir. Kunire diborongnya apa itu? Tak rene lutute sakit iki. Borongnya. Oh. Nah diborongnya beda lek nukoni. Sekilone pira? Nah borongnya piye hitungane? Hitungane borongnya Bu. Sak-sakan. Bu iki asine ning omah ra gelem guyon. Gelem guyon diguyoni Cak Putra iki guys. Nek omah karo bojone mrengut kaya rebutan tempe. Apa tapa iya arep mangan ngelawe tempe terus untune anggo keseliten untune loro. Dadi ini Bu iki meneng wae. Iya Bu. Tapi ra sakit gigi. Bu untune telas alhamdulillah. Mayer malah ra nyupane untu kok malah mangane eneng omah anu guys. Jenang. Jenang apa tahu? Lawe. Tuh kata simpan guys wah. Tenan iki ora sembrono aku. Godhok atas simpan. Ora kelewatan Bu. Wah,
Ada nanti untu guys, untune kowe wis entek ompong kabeh. Lah gara-gara mangan apa deh, Ben? Mangan apa teh iso ngono teh? Oh, dipangan uler berarti kurang resik. Bu iki mangane deben sebelum mangan ulang kambing. Jadi jarang sikatan, jadi untune ra resik. Karo kowe dipangan uler, guys. Ulere mangan untu jadi habis sekarang. Bahaya. Ibu gimana, Bu? Ada penengah. Kita lemes sih. Bantu lah kok, Mas. Penengah. Kita lah kok, Bu. Rapi tak enak. Ini parah. Yang Ponorogo berapa kali sampean? 6. Berapa? Enteng. Tapi enteng balik. Berapa hari kumat deh? Berapa hari? Pasti baru pijat. Berapa hari kumat? Ini rutinnya Bu? Pijet rutin ke? Biar sehat. Biar lancar terus, jadi awakmu wis sehat. Gendang waras. Hari bertemu. Biasanya adol temu diterke apa? Apaan, Bu? Adolnya dia, Bu? Uner itu diterne apa piye? Adolnya. Oh, diterne bakul. Akhirnya diterne terus lingkung-lingkungan ngono, Mas. Bu, tumbas temu kencur. Bu, ngono. Akhirnya karo nggawa anu kae. Tenggot akhirnya diterne ngono kuwi. Berarti ada temu kuning kencornya piye carane? Iya, nah tenan. Oh, sakit ye. Sakitnya di hati. Tuhannya parah guys, asam urat. Sakit banget Mas iki. Sikule lara. Bertahun-tahun. Bertahun-tahun berapa tahun Bu? 100 tahun. Waduh. Kata suwe mana iki lorone. Berarti jinak iki penyakit iki. Ora panggah hilang malah jinak. Aduh. Angel tenan. Iya. Moga-moga kayak hilang, kayak kari nandur kencur. Sencure oke, nek sing ora iso ngentut-ngentut cukup karo buke iki, guys. Akan sore buke beda kok. Dikurut ning ngono peteng langsung ngentut. Gitu, Bu. Nah, iya. Buke tak guyoni ning omah arek sing guyoni mrene. Rene untuk coba. Kerja, guys. Anakmu kan kerja berarti? Yang pasar.
yang bidang kamu ya. Iya. Sudah lagi. Nah, guys. Buahannya parah. Coba dipuluti berapa menit? Tak jam. Jam. Namun turut nanti kan. Iya. Dipelurut-pelurut penak. Iya. Oh, tenan masing. Sing tenang. Penting satset iya ta. Iya nak kaya Bu iki ning senengane meh dipluruti. Ayo nak cak putra dipluruti wae. Tambah lemu tak ya. Tak ya. Nyonge iki rak diplurut tambah tak ya. Lah ya piye iki live streaming lho, Mbak? Ora nonton lho. Mana manfaatnya kamu? Ya. Aja iman ngono to. Aku sakit ya orang yang dulu ya. Oh, kok hari pakai kan pakai tangan dengan di motor yang. Itu kan Ya lebih lebar. Kalau nonton TikTok kan lebih lebar nah. aku live streaming tapi nonton dulu. Iya. Lah iya, balu nganti kocak kabeh Bu iki. Pemrotak. Kocak kabeh to. Iki ora masalah loro, sing loro iki sikilmu iki. Dadi demak loro. Iya, jegrak-jegrak nih Bu. Aku wedi kan. Iya Bu. Nyakite ya. Ora masalah loro anu nang iki sing loro sikile jane. Teman. Lah iya. Anu lagi sikil loro. Bu iki seneng bergoyang. Nang omah anu anggere TikTok kae goyang. Dadine dipijet barang goyang, guys. Kontrolnya putri kayaknya sih. Anak ini rambutnya jepit di bawah ini. Emang putih iso dewe lho. Wes. Wes. Oke, makannya pakai mesu. Artinya dibayar kan. Haji mana lho? Terus sekarang kira
ini kabeh ngomongin juga boleh. Non, kabeh bilang tapi terus harus di privasi sampai ini kan kasih ruangan ini. Terus di privasi dong. Ini baik. Terus dibuka kan udah. Iya, ini lu sekarang kira. Yo, lagi. Wow. Sama anu Sarah kecepit guys. Dikul sampai bokong. Kalau dipakai bukan macam-macam. Lalunya sini nanti tahu loh. Mungkin jauh pakai tani Sarah guys. Cepet. Rasanya ibu pijet. Enak toh? Stop, enak udah-udahan ya. Nanti kembali. Rasane ra karuan guys, asam urat anu sarape kecepet. Dadine iki lorone ibu iki 100 tahun. Lah pirang tahun Bu lorone? Jadi jawab kamu bertahun-tahun. Berarti 100 tahun. Alhamdulillah. Selalu sakit termasuk selalu muda. Nah lihatnya lorongnya saya gering tuh guys. Iki contohnya wong loro malah tambah lemu. Aduh, lakon nopo to riri. Iya. Apa kok kayak ngambil obat, Bu? Kayak ngambil obat. Obat tuh paketan. Kayak orang kilonan aja. Tuku obatnya paketan guys. Kata kira kilonan. Sisanya tuku kilonan Bu biar tuh kayak obatnya. Oh, sekolah saya telur. Oh, obat dengkul. Samurat. Wah, samurat. Ora digolek obat anu urat madu ae, Bu. Asam urat. Oh, kapsul mobil. Kapsul. Pel. Oh, pel. Obat anu pel, Bu. Iki karo ya karo jagong guys, sing nonton gendojo ngantuk genggel guyu. Keluhane yo nyata iki. Ah, lo kaca ini. Kita kaya ngono mang. Oh, irang dino lo, kumat lo. Itu mobil gue terus. Ojo ngentut ya Bu, kelare ngentut. Jadi gue nyangkep buat nih mobil gue saya. Ini Bu rasane. Masa kurang seru? Paling telur dino hilang itu masalahnya mobil. Arep enak nih Surabaya sana. Aku le. Iya, potongnya amit. Potongnya. Parah tenan nih keluhannya. Lampu lagi. Sama marjulan Beda-beda. burung Kurang sih ini tidak benar. ya memang gedung telur ya anu warak turun nang kadene Keluhannya full. Mobilnya pekerjaan dulu. iya itu ya kalau lu barang jalan Mobil sate-sate kalian ini nggak dulu. nah itu apa kok Ini Bu rasanya Bu. Pijet tadi. Bisa dulu kan? ada yang bubur Rasanya dipijet. Dipijet penak guys. Liane ora pengen. Pengen kita pijet tuh.
Pijatnya 3 jam sak kesele. Full jamu, full herbal. Pijat turut segala keluhan penyakit. Pokoknya kayak pijatnya bawahnya sampai keluhan. Yang tambah penak. Nah, dia mau bilang, bocil mas apa ngomong kau udah buka warung nggak beli? Bocil nenek mah, dan mas, pekat bocil. Mas apa ngomong kau beli? Aduh. Ora loro, Bu. Mboten. Jadi ini gratis, anu, nyopot. Kalau orang pakai masakan beri. Iya. Terus hilang kok. Hilang kabeh apa ora, Bu? Bu. Hilang apa nih? Sing hilang ngono apa ya? Dengkule ora loro. Jalannya di mana? Ya dengkule. Aduh, dan. Sing di pase. Gambarane. Sing di. Ya sundi. Jalan itu lagi. Sundi. Aku Oh, wis kuwi kok teko warung omah ae, murah sik. aku yang punya FB. Otok ngilang. Ada biar itu perempuan. Nanti dia sama FB barang yang besar kayak. Wih. Yang susah FB. Tiap bulan FB untuk kayak baju. Sehari. Beli aku nanti. Kowe lodir. Dan enggak deh. Oh, rasi, Jok. Rasi, Jok, itu kan kalau mana tahu, Pak. Ya, mau apa enggak sih? Jadi mana aku nomornya orang yang sendiri tuh. Yang video kan aku nomornya orang yang sendiri. Itu nomor berapa? Ora mau telu ya cara pijat.
normal berarti. Nak sakitnya normal ya guys. Lucu loh mbak. Ngopi. Kita pun teh. Teh. Iya. Teh kopi. Orang-orang juga kopi, betul betul. Ya kan kerja ngantuk. Udah ngantuk. Ini sih saya lagi bantu. Aku besok latihan sekolah mas. Masa kering? Wih, Enggak tuh, pena. Pena tuh leturan. Tuh. Ambilin tulen. kok tidak lengkap. Bisa loh. Sudah mau. Bisa loh. Indonesia Mbak Yuli. Iya. Kita apa tuh
Rasa. Rasa. Mau. Iki roti oke kok. Ora satu kok nipeke nanti. Mau aku ora ngemplek wong aku. Ora seneng ngemplek. Man lemu. Mau. Ora seneng tahu. Cukup cukup jangan tahu harus godongan sih enak. Lampuk. Tambah nih.
Giring. Giring lah. Giring kono banget. Nah. Nah, ini jadian serang terus sampai lemes. Lorone serang apa? Rasamu piye? Tenggo 2 kali besaran. Rasane enteng ora? Si seru. Sing ndi pas sing loro? Iki loro. Rasanya sampai nyelot-nyelot. Sakit sakit ki menengah tangan nih karo biak karo biak ya piye pengen mari kan sarane kecepet ben bisa lancar neh.
Tunggu dulu guys, dilihat hasilnya gimana nanti. Menang aja. Melampus. Lihat hasilnya guys, sarafnya kejepit nanti gimana. Selesai. Oke, kerasa jemput berat. Penting mari Bu. Lihat hasilnya nanti. Lihat hasilnya nanti guys. Keluhannya parah punya ini bertahun-tahun. Sudah 100 tahun sakitnya. 100 tahun apa tahun-tahun sih? Pon tahunan. Oh, tahunan. Ora setahun. Tahunan ini. Tahunan itu paling waras sehat. Ayunya banter.
tugasnya bro. Nyemplung anu bukan kan. Iya. Ini banyak pilihan. Ora suwe iki rampung yo nonton hasilnya piye. Perubahan iki. Ganti. Rumah gerak. Wah, iya. Yes. Udah bilang. Gede sisanya sih loh. Gerak. Atas mudah, atas mudah. Sarap kecepet guys, bertahun-tahun. Kaki bagian kiri.
Ini dapat nggak sih? Nah, ada masih tunggu. Tekno. Sing rada gumlaku rada anu mah cekri-cekri mah ndi gumlaku rada anu. Iki lho.
Lara. Ini cilor, rasa. Angkatan. Terus cilor ini. Ada. Ini aja. Ini kering ini, cilor. Cikal kita ini. Kering. Di. Mana coba? Oh iya, murah. Murah. Sana. Singkok ya. Lara. Boten. Jalan ngadeg kaya apa? Kasih deh. Sing di ya. Sana. Kan rumah ya, warung rumah. Dan dengkulnya piye rasane? Dengkulnya. Daging dengkulnya dan bokong. Sedang burung. Dengkul piye sing kok lo dengkule nyeceng mlaku rono si anu ora wis jejeg bro terus tak bali kuwi ijenenge ndi rasane cingklok ya Rian iya tapi bokongnya piye nggon bokong ngon bokong piye? Ngerti cingklok dak? Cingkloknya piye rasane iki? Cokot-cokotnya no. Ngon bokong? Sedeng.